Monitor pasukan darat Letkol Nalagareng monitor ganti pepesan diterima Komandan Angkatan Udara Letkol Bagong musuh di darat sudah terkepung. Bagus jangan boleh pergi ya. Oke. Mutar kowe mati ra. Mlayu munggah ning Bagong. Piye iki mlayu ngidul ana Gareng. Ayo, Gareng. Dimohon untuk berhenti karena Anda sudah dari tawanan prajurit ngendi. Karangka Jembel. Kalau Anda tidak berhenti akan ditembak. Wah, jan. Ngedram pisane kewirangan. Dong nyanyi tandang tungdas. Kok tandang des tung. Sabar ora wah jan wis 100 wae sesuk. Aja kok ora. Wis berusaha keras kowe ora iso kowe. Keblongan bola-bali kok ora mengagiki kok aku mau krungu kok. Ngetong aku wis ping 5 iki keblongan. Gelem ra gelem 100. Sengsara karo kanca-kanca ora bisa. Bocah ki ora pisan ora pindho mesti gawe geseh. Ben tak niate karo aku. Tutuke Kurawa mbak ben aku wani nglabuhi karo Kurawa. Karo bapak Kurawa tak undurke watone iki kanggo kabecikane bumi Karangka Jembel. Nek apa-apane nek nganti omahku diobong karo Kurawa kowe sing tak kon tanggung jawab. Lho ya ora ngono. Ha piye? Kowe iki sing wis wani nantang karo Patih Sengkuni, mongko wis cetha kae mau nerangke nek nggawa Kurawa segelas papan. Sik, Pak. Ngopo? Awake dhewe mau ora duwe jago to? Jago apa? Sing sago mbantu karo kekuatan. Sapa? Lho, lancur-lancur ndara-ndara nang mburu kan arep dimanfaatke apa ora? Aku mau matur, aku ya mau matur. Aku sing matur kok ora. Maming diolak-alikke. Enggane mboten cukup ngawur bendara kok memeh diubeng-ubengke. Pon mriki mawon enggak mriki mawon. Iku pun geger tenan iki kanane Karangka Jembel. Iya. Malangkere. Iya. Eneng apa, Gong? Walah. Sampeyan mau ora ngerti ya. Eneng perkara apa? Sampeyan mungkur teng mburi teng pawon do jagongan. Iya. Patih Sengkuni mriki. Lho, yang Patih Sengkuni rene. Anu iya, anu nggih. Lah karo sapa? Kalih Dursasana. Oh, ngono. Wah, jane iki piye to ki? Nada bicara kula niku pun dhuwur lho, Den. Sampeyan kudune ya melu panik. Ngene ngopo, Bagong? Ngene ngopo? Ngoten kok mameng santai wae le nanggepe. Ora eneng perkara apa, Gong. Lah kok iki aku karo Kakang Antarja karo Kakang Gatotkaca diawe iki eneng perkara apa? Wah, jan wis ora iki nek sampean ora tawe, nek ora mergo saka tandange Bagong wis enek Rajapati ning Karangka Jembel. Lho, perkarane apa, Bagong? Wah, sampean ora ngerti to? Sak pungkure sampean, sak rawuhe Patih Sengkuni anu. Semar ora dosa, ora luput diagar-agare nganggo pedang. Nek ora Bagong sing temandang, Semar pun mati, Ndara. Weh, lah parat.
kok dereng metu, Den? Urung karep metu. Aliyane pun metu kok sampean tesih teng mriki niku. Bagong. Pripun? Perkara sing tak critake kuwi mau nyata apa ora? Yakin sumpah, asli. Semar diagar-agar nggo pedang. Sering ngoten niku. Semar kowe ora manut tak pedang gulumu kowe. Ngoten niku. Ngoten, Pak? Pak. Kowe mau diagar-agar nggo pedang to karo Patih Sengkuni mau? Tak saduk kowe. Iya. Ngayal ora. Nek kula ora temandang Semar mati tenan niki wae. Edan Kurawa keparat. Tan Semar pamoring sukma sinukma yawinah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liya playaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gupit sanggan sangarup kena gandaka jaba ingkang mapantening parepatan madukan Karang Kadempel nenggih sangger kena Patih Arya Sengkuni ngawe sangjaning para sata Kurapating bleber pating kaya gabah dinteri candrane. Prasata Kurawa Pak Sur tambur myang suling mepandhen dalutak miwa bandera kakandha mawarna pindha jaladyan asri kawuryan Latala Paman Sengkuni nyadong dawuh man mandhap saking pendhapi Karang Kadempel kok pucet pasuryanipun menika kenging napa
Ngerti wong tuwa kesusahan ki mbok pila boronge wangi malah cengengesan. Wah, ampun kula kentekan rokok wau. Kentekan rokok apa? Kowe iki cecok arep budal saka Ngastina arep budal ning Karang Kadempel. Aku tok pameri rokok 3 bungkus kok alasan entek. Wah, ha niku dintake Durma Gati ae. Mboten kula dhewe sing ngudut e. Mula kula golek mergo kentekan. Paman kuwi ngadung dawuh, Paman. Kados pundi? Pawartanipun teko sak mangke Paman. Pati harus sing kuni mandhap saking pendapi Pedukuhan Karang Kadempel teko pucet pasuryanipun. Iki aku pucet aja tak kira lara ya, Mo. Kados pundi? Dir, nun. Sak pungkurmu mau Bagong nantang karo aku lho. Lah, rak tenan. Kula rak pun ngelingke wau. Nek arep ngendika, nek arep ngancam karo Semar diteliti riyen wae. Nek enten Bagong mending luwung baya ora sah. Ane kula nyumurupi enten Bagong matane mendonong, wah pun gigrik kula. Pangeran Pati gak karo Panakawan gila-gila man. Kula ora karo Panakawan niku liyane Bagong kula wani. Ning nek karo Bagong, wah kula wedi tenan. Bagong iki rumangsaku cah sing ora paling ora iso perang. Kok kowe wedi, ababe kucing ora sama-sama. Kan ngomong niku wah ngungkuli usum rendeng. Udan campur bledhek niku. Bagong mayang awan men mike kula jamasi 7 genthong banyu sendang 7 sendang. Mergo kula jijik kali Bagong kula. Ya ora sah kekian bebangal. Kartomarma kula wonten dawuh. Bagong dikruyuk le. Aja ming Bagong malah kepara Gareng Petruk dirangket. Sak Semare nek iso ngrangket diboyong neng negara Ngastina. Ih, ngestaken dawuh. Ayo, pethokke karo mak cilikmu Plasa Jenar. Ih, monggo kula dherekaken kerubut bareng-bareng ana kawan. Ih, ngestaken dawuh mawon. Ayo le. Penakno aku tak mundur wae. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronangkono magawe klarira wang lha iki kok malah Antasena sing medhokke karo para sata Kurawa. Lho iki Mbak Patih Sengkuni. Heeh. Karo Pakde Kartomarma.
Iya, Antasena iya. Ngapa wigatine apa perkarane apa kok dadi Antasena mbelani karo Bagong? Lho. Mbah, apa? Aku tak takon karo sampean jujur, sampean ki wong tuwa. Sampean ki piyai sepuh, sampean ki pepundhenku. Heeh, ngapa? Apa kaya ngono kuwi wis dadi pambeganing patih? Aku tak takon. Apa cak-cakanmu kaya ngono kuwi cak-cakane patih ngono apa piye kira-kira? Lho. Ngapa ta iki? Kok tiba-tiba kok marah-marah kok aku tak oman-oman ki? Apa wis pantes? Sampean ki patih nayakaning Prajanegara Ngastina. Kakekne Semar kae pepundhenku, kae sing momong karo wong tuaku Propendha. Apa kelakon ning atase sampean ki sowan karo kakekne Semar ya pancen bener kae derajate ngaceplik. Ning kae gedhe labuhan itu marang para Pandhawa, kok sampean ngagar-agari pedang. Kakekne Semar sampean ancam tok ancem arep tok pateni, mongko ora ana dosa, ora ana lupute. Lho. Ora engko sing ngomong ngono ki sapa e? Lho Gareng, Non, Bagong mongkon rene. sekedap. Kang. Sampai jumpa. Lho piye to kecake? Kok mah minggat. Piye nol Gareng? Kedap. Ani kok bocahe ngepit ngidul kok teng jalan bareng niku. Arep teng kerakal ketoke. Kon rene. Ora gelem rene nak kethake sirahe. Oke. Kang. Rene le. Pite sapa kita? Kok Pite Bima. Mesake ora ngono. Rene. Ndar Antasena nimbale iki lho. Ajan wis ngono. Modar tenan iki. Tanggung jawab. Sik to. Ngapa? Aku ora ngerti lho, aku lunga iki arep ngapa? Arep ngapa? Arep tanda tangan. Tanda tangan apa? Mbok apa sing arep tak tanda tangane aku ya ora roh. Rana-rana. Kene tak lurusne kene. Semuanya sak geleme dhewe ora iki ngono. Ngapa? Kowe iki ora jujur. Gong, Non, kowe iki wong tuwa apa bocah? wong tua bocah semene nang entek-enteke susu. Apa wis pantes tumbak cucukan kaya ngono apa wis pantes? Tumbak cucukan kuwi pun. Aku nggenahke ngersaning Eyang Patih Sengkuni, tak takoni apa bener jare kakekne Semar diagar-agari pedhang. Tak takoni malah panjenengane ora ngandhake yen to ora ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Lho kowe piye to kowe patih kok mensla-mensle kowe? Lho. Aku ki ora ngagar-agari pedhang bapakmu, Gong. Sumpah. Mbok demi. Demi apa? Demikian. Oh, non sing niki sing tumbak cucukane ku Sengkuni ora kakula, Dek. Ora. Aku percaya nek Eyang Sengkuni kuwi ora tau ngapusi karo sapa wae, aku percaya. Mergo panjenengan iki piyai sepuh. Ayo, aku tak takon karo kowe bloko. Kowe matur kaya ngono karo aku mau karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Turjo, kae mau ora janjane ming gaweanmu to. Ayo ngaku. Wong tak plotot tenan lho kengko. Aku mangkel ya suwe-suwe. Ngaku Gong. Mengko riyen to, ni saksine mau ki akeh, Reng. Kowe mau ngerti to? Apa? Sengkuni nglalas pedhang. Reng. Aku ora roh iki. Reng. Pateni tenan lho kowe. Kowe wis matamu kira, tanganmu cekok, sikilmu becik. Ayo. Kowe iki seksiku mah gember. Lho, gareng seksine. Tenan apa, Reng? Kirangan. Reng. Ya engke ndara. Kula ngerti. Kula ngerti wau. Patih Sengkuni ngagar-agari pedhang, ngunus pedhang ya Gong. Pedhang apa kok aja seneng tumbak cucukan. Lho, mau apa mau? Sing tak garet mak celing ngono mau apa mau? Lah kae iki pipara gak kok lho, pipara kok to? Heeh. Apa pripun iki? Nek ngono kakekne Semar sejatine ora diagar-agari pedhang karo Eyang Patih Sengkuni. Ora wong pipara gak Antasena. Oh ya wis, Mbah. Aku njuk ngapura ya, Mbah. Nek ngono iki perkaramu karo perkarane Punakawan. Aku tak ora melu-melu wae. Wis penake ya, Eyang Patih Sengkuni penake. Reng, Gong penake. Aku ora melu cawe-cawe perkara iki. Mediar ae.
Apa yang ini sing arep manjang sapa iki? Ah, pahit. Jago ora keneng dindelke. Truk. Kene. Ngopo? Kowe minggat to, kowe ora iso perang, kowe minggat to kowe. Wis kowe iki wis matamu kera, tanganmu cekok, sikilmu becik. Aku arep mulih truk. Mulya kono ora ngono. Wis dibayar gek mulya kono ora. Kowe perang kowe, Kurawa tandange. Weh. Iki Petruk sing maju nggih. Rekyanapati. Ayo. Aja sampean. Aja sampean. Kurawa 100 kok biye Petruk kula ora bakal irip, kula bakal gigrek. Weh lah, Kartomarma lho ndawuh. Petruk diundurke, nek perlu dikrocok gaman. Ingisaken dawuh, Mas. Mriki najeng wirangan. Arep. Awas. Wah. Enceng Kurawa. Jaluk ampun kaya ngene iki. Sambato. Sambato. Kere. Sambato Kartomarma. Putar kowe. Ora iso arep ngalahke Petruk. Waduh ya. Jamikan. Apa Petruk isah cah sekti ya? Wah, parah gue. Kanong ini.
iya sambato sambato we oh wah hi ya wanggepe opo ora oh ya munia we munia ayo Tombak lo Petruk kok ya Oh. Wait. Petruk ngawut-awut barisan Kurawa. Ora mung barisane Kurawa sing tak awut-awut, barisan wong dok tentara dok baris ning dalan kula awut-awut. Aja meneh kok Kurawa. Ayo. Arep nyoba kali kula napa pripun? Ajeng wirangan kali Petruk napa pripun? Menungso ora tatanan. Sing ngedram kuwi sing seru, nek ora seru des ngono wae. Nek bedah tak tukune. Ah, ngono kuwi. Oh, aku tak minger nyo gegerku. Ayo, liyane. Wah, bajirit iki. Nganggepe apa kowe?
kaya kedel-delke kelidabu kowe kaya Petruk kaca bolong. Ndara Durmagati. Ajeng wirangan mungsuh Petruk napa pripun? Bedan. Aku wilang mungsuh dapulmu kelakon wong cemene. Cengit kalau aku. Lho wis pantes. Nek wong semene sengit karo Durmagati niku wis pantes. Mergo wong semene nggih pirsa nek Durmagati niku Kurawa, Kurawa niku wong elek. Dadi sampeyan niku tergolong wong elek. Kanthi kaya bagus-bagus kowe Truk. Anggepe apa? Ayo, mang nyoba nek arep nyoba karo kadigdayane Petruk. Ah, mbok iya. Mangantem sirah kula sak kayange, mangantem sak mareme sirahe Petruk. Ya. Lho, maksudnya apa? Lho, ora kok maksudnya apa pripun? Kula batur sampean bendara kula. Kula niku munjung karo sampean pangabekti kula kunjuk. Ah, sarana sampean ngantem sirahe Petruk. Nggih. Wah. Bajigol anggepe apa? Kowe nyepelekke kalau bendala kowe. Ora kok nyepelekke mboten. Kula niku malah munjung kalih sampean. Ya, Mang Cobi ya. Sirahe Petruk niki empuk. Rai Petruk kalih sirahe Petruk, amba raine Petruk. Wayang kok rai tok. Menungso lah tenan. Antil pecah ndasmu kowe. Wis sing dadi nyatane ora sakokan sumbar. Yo. Jan kowe nyepelekke kalau aku Petruk. Nah, cip delame cemono kuwi cip. Pecah kowe. Tibakno. Ah, niki sing bagian mburi. Mburi niku nggih notak. Sampeyan iso gawe gagar otake Petruk, kula bayar. Lho lha piye terus kowe operasimu piye? Mboten operasi. Oh, Petruk niku BPJS anggap kowe. Wah. Pecah otakmu. Lemok tengkolakmu. Ah. Pripun? Edian tatuwe gak ya apa iki? Manganggo pusaka, manganggo gaman. Anggepe dianggep Petruk wong ringkih napa pripun? Yo, enteni kono. Menungso lah tenan. Bendu. Oh iya iya. Aja tak anggap bendu lingkih iki. Iki wingi tanggo mecok kambil ping 3 olah tedas. Oh, ora tedas kok diumukke ora ngono Mang coba. Kambil wae lah tedas apa meneh cilahmu. Modal kowe, modal. Liyane apa bendo ditutukke kudune cerus ngener sirahe Petruk kok ming krik. Sanese ndara wah jan bajigol cepeleke tenan kowe. Anggepe apa? Betik, betok. Betik sing sok teng lampu merah mbudekan nika. Iya. Mang tibake. Iya. Kene mapano? Nganti tatu. Iya ya. Dan iki cilah apa ya iki liyane. Cilah apa beton? Kepluk kambil pecah ndasmu. Oh, kambil ki ora piranti perang, kambil ki ora gaman kok. Weh, cok nggo jenang bakal. Nanti koyo ngarep tebang ora. Lah. Mah meng upluk-upluk niku kambil tuwa napa nom? Tuwa. Nek tuwa ki gedhe kentose, Petruk. Iya. Liyane, iya. Anggep apa? Ya mung kali kalepe tok jane. Kepluk petel. Petel karepane cukil. Sapa? Cukil. Sukir. Cukil. Petel. Mamplung nyawamu. Edan Petruk. Liyane. Wah, jan wis guru ngelemok-ngelemokke awak. Sanese mang beto mriki. Iya ya cabal.
Mampun di to. Kocek to gamane akeh banget iki kudu milih. Kepluk kendi pecah kendine. Kok kendine sing pecah. Ha. Kowe iki ampun iki tau tak nggon ndelikke dhuwit kok nangan lo bojoku kok iki. Ndelikke dhuwit kok nang nggon kendi ora mamplung nyawamu. Ngandel ora pecah to malahan kendine. Ndase Petruk ki atos. Liyane, wah jan. Nyepelekke tenan kowe. Gebuk longko. Lho, lah kerise ndi? Kelise wis tak dol Petruk. Oh, manuh ora. Yo kalang tanggo butuh. Saiki cekelanku demung iki dadi butuh akeh. Kelise tak dol ming kali longkone tok. Ngawur mongko niku dipeseni lho kerise arep disilih sok tanggal 7 November lho ora. Yo ben. Pokoke payu-payu. Liyane to pusaka kok ora mutu kabeh. Iki kutut go maju perang. Ora cetha tenan ora. Weh iki tak ingu 3 dina manukku maune eneng 7. Heeh. Ngingu iki 3 dina manukku sing 7 menggali lolo. Kutut iki jan kepercayaane mitose lho mitose. Weh lah. Lah ngandel ora malah mati. Aduh tak pendem itu lho. Liyane Den. Kula nek gamelan-gamelan apa gaman-gaman ringkih moh kula. Ha piye arep nganggo wilah gamelan ya? Weh aja atos tenan nek kuwi. Aja ora. Nek gaman-gaman ringkih moh kula. Oh wadung. Wadung tayangan betul. Tak keplokke cilahmu lah tetanus. Aja diundang Dulma Gati. Nyoh. Nganti kula tetanus kula nyembah karo sampean 20 taun. Yo 20 taun. Dian lha apa-apa iki lho. Sanese. Ya wis Cenjata Pamungkas. Ha piye kok terus nyogok ki ra? Perang moh kalah kok terus nyogok ki lho ra. Moh. Nek ming 100 moh aku. Walah. Liyane ra. Anggepe apa ra? Pohong aplika. Napa niku? Pohong. Ana batelene kicik tak ulipne. Olah mati olah kli aja takon aja diundang Dulma Gati. Yo, mang tamake. Ya. Apa niku mah kenyal-kenyal. Petru, non. Aku ngaku kalah nek aku wis jengkelang kuandaku. Nggih, keparekipun. Nyo, males nyo. Males aku Petru. Aku bendalamu nek nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang. Oh, nggih. Kalih merem lho. Iya, kalih merem. Oke. Kalih merem. Yo. Ning kula ora tegel nek ajeng ngantem bun-bunane sampean. Nek kelepmu cengel mawon. Wo yo. Cengelnya ki. Kalih merem. Iya, kalau merem. Wis lho, sekedap kula tak anu napa? Moles tangan sike. Nek tangan kula ora tak poles, engko sing ora lunyu nggo ngantem sampean. Yo. Kula hitunge nggih. Heeh. 1 2 3. Nolak gagar otak ngono men. Nah, dadi apa Kurawa? Lho apa kae? Ana pesawat tiba apa? Lah kok bablas wae ora. Walah Dulma Gati ta, Dur. Dur wae lah kok. Rene le. Acu.
Ngapa kak muring-muring? Edan man, kewilangan man. Kewilangan. Kewilangan. Kewirangan nggih. Wah edan. Bakno Petro ulik man. Ulik. Nggih, ulik Petro ulik. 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 Ulik Petro ulik man. Sik. Ulik. Ulik. Apa kuwi? Ulik man. L diganti L. Padha wae ora. Ulik. Iku lho man. Ora jujur. Ora jujur. Berarti pas. Pas duwite ngono. Ulik man. Ulik. Ulik apa ulik? Ulik. Wone lah. L niku lupe ngaten. L niku ngaten. Ah, L niki L. R kuwi. Lah nggih L. R. Lho niku celat aja kaya ngaten sampean. Oh iya, ndekna kok tatonan gitu. Ah niki L ulupe L. Urik. Tapi ya, Petruk kula antem mboten dilacake. heeh. Kula betok gaman cepilang-pilang, pucaka cepilang-pilang mboten dilacake lho mboten tumama. Lah kali dhewe kali-kaline Petruk ajeng ngantem cengel kula. Ngantem cengelmu. Heeh. Anu ya, anu nggih. Lah kula celenggalake no. Celenggalake. Ah, sampean iki lho. Selenggarake. Nah. Kula celenggalake cilah kula apa cengel kula diantem bakno kongkonan Bagong man. Kongkonan Bagong Nggih. Bagong ngantem cengelmu. Nggih. Ngantem ana ning tangan kocong, beto anu e. Napa watu cak gudu-gudune mongko enten letonge niku dilakane niku. Gilani dir ora wah. Jan wis puyeng maneh le puyeng mboten mencelat kula, mencelat tebih. Mulane kok saka keduan wis bengok. Bras. Lah ngene ku, kowe nek tenggen film-film niku aja nduel tiba. Bras. Aten niku man. Iyalah, Kula tak mundur. mundur ah. Sapa iki sing urung perang? Cit. Renole. Ge man. Maju perang. Liyane wis do maju perang. Menang napa Ayo. Kalah. menang napa kalah? Pengestumu kalah. Kalah kok didedel-dedelke man. Musuhe sinten man? Eneng Gareng, eneng Petruk, eneng Bagong. Liyane man. Lah ngapa enenge kuwi kok? Kula karo Bagong karo Petruk karo Gareng. niku kula wedi tenane man. Telu niku kula wedi. Ha karepmu piye? Nenek enten wedok. Wedok aku ya geliyak-geliyak. Apa-apapun kula tak bobok mawon kemulan mawon. Oh, anggap ora dur. Dur. Maju lho iki kowe sing iso ngramu iki lho. Nggih, Man. Mamang sumikir kula tak maju, Man. Oh, halo babu, halo babu. Petruk iki. Jotos. Gelangsar, ayo geret. Jotos. Ala tak banting tendang ala tak banting tendang banting tendang jiwet tibake bengkal. Bagong iki mutiar banting sotas banting sotas jiwet tibake bengkal.
Sira tenane tandange. Sapa? Durna-sasa, Dursasana, heeh. Dursasana. Kuwi sira tenane. Perange meng nyantai ora kaya liyane blas. Kuwi meng das, aku glangsar das, dicandak banteng teng. Jotos, tos, banteng, jotos, banteng, jiwit tibake bengkal. Aku ya bingung ora. Aku mau ya dingonoke. Apa? Heeh. Wah. Aku ki maju wis gagahe lho, Gong. Wis gagah aku Ndara Dursasana ngantem. Yes. Aku glangsar Ndara Dursasana ngantem. Yes. Aku glangsar ngono to, terus aku dijunjung. Banteng ting. Aja tos. Banteng ting. Aja tos, banteng, jotos. Jiwit tibake pengkal. Ngono kuwi, Mam. Heeh. Tenan yakin sumpah loro tenane ngawak Gong. Ayo. Aku wis gagah ngene iki to. Gagah iki mono-mono Ndara Dursasana ngantem. Yes, aku glangsar ngene ya. Aku dijunjung karo Ndara Dursasana. Yo banteng teng, ora jotos, ora banteng teng, ora tak jotos, banteng jotos, jiwit gundule, terus tibake penggal. Aku mau ya dingonake kok. Apa? Heeh, piye coba? Mau ngene iki, aku ya wis gagah kaya kowe ngono mau. Apa? Heeh. Wah, badigur tenan. Terus ngono ngantem aku ngene iki. Das! Terus aku mak glangsar. Terus aku dijunjung. Ora kuwate kok Gong karepmu. Arep males lho ora karepmu. Piye iki? Nek ora matur ndara-ndara cilaka tenan wewe lah. Den, ketiwasan Duryudana. Ya ana nyamuk apa piye to? Lho, kula tlutur kok mah ana nyamuk. Ngopo, Gong? Ketiwasan tenane iki, Jan. Ketiwasan piye? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Dursasana. Pakde Dursasana. Nggih. Wah, jane ora. Wah niku kula apa gagah ngoten niku lho, Den. Gagah mara-mara wong iki ngantem kula. Das, terus kula dicandak. Dijunjung. Ora kuwate kok ora sarep. Maragake rasa merakekke lho ora. Ngopo? Kula pokoke nyuwun senjata pitulung niki. Nek mboten sampean sing ngewangi kula wae cilaka tenan iki. Kowe njaluk tak bantu nggih. Apa aku ora iso ngopo-ngopo kowe? Waduh, lah sampean iki jare wis agung ngewangi Semar. Aku ora iso ngopo-ngopo. Ya bener aku iso bantu kekuatan ning aku ora ana perkara karo Prasata Kurawa. Lho, sing majeng kula ning sampean maneh kekuatan kula ngoten lho. Ngono, nggih. Pripun carane? Kowe tak nek kekuatan iso ambles bumi gelem. Wah, lah seneng banget. Aja mung ambles bumi, ambles liyane kula nggih. Wak totok sirahmu lho, Gong ora. Nggih, purun mawon. Kowe ya pengen iso mabur. Wah, lah keriyen ajeng tuku tiket pesawat ora anu ae. Ora kelakon-kelakon mergo larange Raja Mak. Tak bantu kekuatan. Nggih. Ning seranane aku kudu mlebu ning awakmu ki, Gong. Lho. Nek kersaman mboten apa-apa. Ayo piye carane? Aku tak mlebu ning awakmu. Lho, atenah mbledos mengke. Mbledos piye? Sampeyan karo kula gedhe sampeyan. Ora ya ora mlebu sak ragane iki ora ning ming srana sukma. Sukma? Heeh. Gelem ora? Lho kok piye to kok takon gelem ora? Nek gelem tak ngesrupi kowe iki. Nggih. Carane pripun? Ngampet ambegan. Kapan? Saiki apa sesuk? Oh nggih, sesuk wis ora wayangan kok ya? Ora. Sesuk ulangan. Ya ta, heeh. Sinau ora kowe? Ora. Sinau ngapa men trimo sinau lakon? Ah iya. Ngapain sinau bareng? Ngampet ambegan nggih.
Wis tampet ambekanmu. Aku tak mlebu ning awakmu. Srana sukma. Nek srana sukma kuwi ora mlebu sak ragane. Oh. Ning ming sukmaku ning kowe iso ndek kekuatan kaya aku. Wis ya, Gong. Nggih. Ngampet ambekan. Aku tak mlebu ning awakmu. Slak modar. Ngomong wae kene iki ngenteni ndang dilebane kok ngomong wae ra ndang mlebu-mlebu. Totok tenane. Slak garing ora ana. Garing ya ditelesine. Ora. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Oh. Dan teng pundi sampean? Mau teng arep kula kok saniki nothing enggak ada. Ora usah sok bahasa Inggris to, Gong ora. Nanti aja anu truk Ndarantasena. Ayo wis mlebu ning awakmu. Weh lah, tenane. Heeh. Iki sirah ora ditotoki kok ora. Wah, gleleng aku. Heeh, Gong. Non. Aku arep nguyuh iki. Waduh. Aku ora mau nguyuh mbok yo pas urung dilebokke mau. Dicaitan. Aku krasa nguyuh ta iki, Gong. Nggih. Mlaku wae. Teng pundi? Kae kisor wit gedhe kae. Nggih. Delok wae arek ngopo. Mriki? Heeh. Lah terus pripun ning nguyuh? Ayo nganggo tekmu. Wah. Aku kok nyilih. Lho, Den? Kok mboten nonton? Waduh, Gong. Non. Aku mau kleru lek ku ngangslupi awakmu aku madhep mburi. Waduh. Agak pripun? Ayo pindah ning mburi. Wah. Ngrekasake ora. Lho, rak wagu ta? Masa kula dadi kaya beruk. Buntute niki lho. Buntut kok mung cendhek ora. Wis kana. Mbok diwalik, Den. Wis ora iso, wis kuwalik ngene iki ya wis ora iso. Isane ngangslup ming pisan. Niku lek iso napa niki? Kowe iso ambles bumi. Nggih. Sik Den tak ucul klambi. Kok le sumuk ora. Wes. Pripun niki? Ambles bumi carane pripun? Ngampet ambegan. Nggih. Terus batine kowe pengen ambles bumi terus sirahmu tok tatapke nggon aspal kuwi. Sik. Kira goroh lho ki atos lho ki aspal kuwi. Tenan aku kapan nek omong tau temen. Kapan omong tau goroh. Estu lho niki. Heeh. Tiwas kula gadhoke aspal kula mlebu gedhe sampean sing bayar. Administrasine. Wis kang cobanen to. Nggih. Ngam tambekan. Dan apa? Benjot. Wis tak tambani saka jero nggih. Tak tambani nggih. Wah, aku kleru kaya ora fokus aku, Gong. Sorry ora. Cobanen meneh. Nggih. Edan, Truk. Nang endi? Ayo aku nang kene. Kowe nang endi to kowe kok omong renek suarane? Aku nang jero butuh telo ora kowe? Hus. Arep tok colongke kok ngono ora. Edan ngono. Lho lah. Weh lah, Truk. Sepiteng. Sepiteng ora mongko iki sepiteng kampung. Werna-werna isine. Wis munggah kene. Kosek. Oh, lah kowe. Oh, ora kuburan to. Kowe munggah to kok ora cenanangan tekan kuburan maladi lho kuburan ki. Wis ben. Saiki tak benakne iki. Ngapa? Ning mayit sing marep ngetan iki. Mayit iki marep kula marep ngetan. Lah mbok iki mbok ora omongan karo andinge. Sak benakne ngene. Lho. Truk. Mayite nggo ali-ali. Ora kena lho wong ora kena. Wis tak jipuk ora. Lho,
Lah kuwi apa kuwi? Tak kirane ali-ali bol torpedo to. Tak balekne. Ali-ali kok ning ngisor. Kula iso ambles bumi niki, Den. Iso ngono kok. Terus nek mabur carane pripun? Kowe ngedruka bumi ping 3, nggih. Terus batinmu kowe pengen mabur. Oh, nggih. 1 2 3 4 kokean, Gong. Kokean? Heeh, kula balekne. Ha dadi 5. Hitungane terus aku ki goblok ya matematika ora tau ngrungokke ya meng turu ya aku. Ha tak hitungi. 1 2 3 terus batin pengen mabur, Gong. Mabur. Wah. Gleleng tenan iki, Truk. Buta banyu asin ora haus. Wong arep toyo kuwi kok ora. Se tak deloke kae ngalor kae. Wo, amigo. Lho ki ngapa iki? Iki ngapa ki? Kowe lah kok do mlayu. Apa, Gong? Ana wong lenang ora wedok ora klamben ki lho. Wah, jane no. Ayo Brastonen kuwi tumindak kriminal. Heeh, ngono. Enten melih niki. Wah, jan wis. Wah, sapa iki mepe kok ning jaba? Mepe jeroan kok ning jaba ngono. Tak rene aku, tak rene nah. Ngandel ora. Bocah mabur ngalor kok wis nggawa pemean pirang-pirang ora. Ati mbles Kurawara. Bagong kowe wis kalah karo aku kok iso maju wae kowe. Kowe nekat wae kowe. Kowe nekat mau ucul klambi kaya arep menang mungsuh Dursasana kowe. Wela. Aja sak nyepelekke karo wong kaya Bagong, Mas. Gire lho si jalmetan kena kene ra. Arep mau kula kalah mungsuh sampean ning nek saiki mesti ora menang. Lho, bedane apa ora? Mesti menang. Mesti ora kalah. Jajal ya, wani ya saiki musuh Bagong. Apamu sing tak wedeni, ming diapunmu antem pisan gelangsar modar kowe. Urung ngerti kadegdayanku kowe? Lho. Urung ngerti kadegdayanku kowe? Iki nek aku nimbles sampean pecah lho sirahmu. Lho, piye to iki? Aku ngipi apa ora iki? Wah, edan iki Bagong iso mabur iki. Ora mung iso mabur maning delokke. Lho. Wah, kok ilang ndase. Ora mung ndase aku nek ngambleske iki sak awake ora mung sak ndase. Wah, edan rada. Mutar kowe. Ayo, amo. Aku kok pengen ya, Reng. Pengen apa? Bagong iso hibur iso ambles bumi. Ayo njalukno. Aku nek ora njaluk Ndarantarja kewirangan. Aku ya tak njaluk Ndara Gatotkaca. Ben iso mabur. Matane ora. Anu, Den. Piye, Petro? Kula pengen entuk kekuatan. Kekuatan apa? Kaya Bagong niku lho iso ambles bumi, iso mabur mergo diangslupi Kang Rayi. Oh, diangslupi Antasena to? Nggih. Sarana Sukma. Nggih. Lah kowe arep kaya ngono apa piye? Lah mbok menawi sampean kersa, ya wis. Ngempet ambegan. Nggih. Ora dipaeka lho, ora lho. Ora. Ngempet ambegan. Nggih. Wis, Tru. Nggih. Kula iso napa niki? Kowe iso nyembur kaya ula. Lho, estu napa? Iya. Idumu mawa wisa. Jelagra? Ya mawa wisa. Oh, nggih. Titenana kowe, Gong. Kowe lagi hibur, lagi ambles bumi, aku ya iso ambles bumi.
Kowe ambles bumi tak tututi ambles sak idone cengelmu melonyoh kowe Kang. Mati kowe. Ndara Gatut Kacang nggih, Ndara. Marani aku ngopo? Pengen kaya Petruk kaya Bagong nika. Ora lha apa sing tak pingini. Bagong karo Petruk yo kere, kowe kere apa kowe pengen kere? Lho. Anu nika lho, ndonte kekuatan nika lho. Kekuatan apa? Bagong iso ambles bumi, iso mabur. Yo. Petruk iso ambles bumi, mengko ya iso nyembur kaya ula. Merga diangslupi kalih Ndara Antareja, Bagong diangslupi kalih Ndara Antasena. Kula Mbak nyuwun aji-aji nggih terbang Ndara. Terbang. Solawat. Lho. Terbang solawat. Ya Nabi salam ngalaika. Ya Habib salam ngalaika. Senes terbang niki lho mabur. Nah, mabur. Ha, kula ra iso niki. Kula garing. Pripun? Nek iso mabur Yayi Antasena ya iso mabur. Ambles bumi. Petruk iso ambles bumi, Bagong ya iso ambles bumi. Bagong wis iso mabur. Wis entek kekuatane. Lho, lha pripun niki? Ning aja kuwatir. Pripun? Tak rene tak idoni bun-bunanmu. Ajeng ditoni bun-bunanku lho. Yo. Nggih niki mumpung disusul anakku lalen nang. Pripun niki? Ning nek garing kekuatanmu ilang. Lho, lah pripun niku? Ben ajeg terus pripun niku? Apane? Idune niku lho. Ngendikane ajeng didoni bun-bunan kula. Wis ora apa-apa, ora bakal garing. Nggih. Ih, kuwi kekuatan. wong nggih. Gayane napa? Kowe iso dadi 1000. Lho. Masa? Iya. Tenan engko kek gara. Ora guru. Kapan aku tau guru? Nggih. Jajalan nek ora percaya. Pripun le matek? Ngampet ambegan 3 menit. Teneh mudar. Kesuwen ora? Ngampet ambegan 5 detik. Ah, 5 detik ngoten mawon kok. Dan niki sapa niki? Lah ya kuwi kembaranmu. Aku ora omong nek wis iso dadi 1000. Witian Kakebun Sinojutsu. Wis kono jajal. Nggih. Wanggepe apa ora garing sekotak arep tak tokke. Menungso ora tatanan. Wanggepe Kurawa. Nala garing. Apa? Wah, ngeleleng aku ndek kembaran akeh. Ngeleleng gareng dadi lakon. Ayo, Ama. Ayo gareng-garengku. Ayo. Tatanan Nala Garing. Apa wis atos kowe? Kowe iki mripatmu kira, tanganmu ceko, sikilmu becik, awakmu sarwi kuciwa. Apa keduga bakal menang mungsuh Satama? Gambleh ora. Wah. Ayo sambat kowe. Oh iya. Edan kok wis kene eneng wae lah. Ha.
Edan mati aku. Aduh, mati tenan iki. Mati tenan iki. Mlayu ngidul dikepung gareng, mlayu ngalor dikepung gareng. Aku nyolot ora iso iki piye iki? Iki piye iki? Ana gareng kok cacahe mati mbun-timbun. Ana gareng kok cacahe kae ra jamak-jamak. Monitor pasukan darat Letkol Nolo Gareng monitor ganti. Pepesan diterima. Komandan Angkatan Udara Letkol Bagong. Musuh di darat sudah terkepung. Bagus. Jangan boleh pergi ya. Oke. Modar kowe mati ra. Mlayu munggah ning Bagong. Piye iki mlayu ngidul ana gareng. Ayo, gareng. Dimohon untuk berhenti karena Anda sudah dari tawanan prajurit ngendi. Karangka Jembel. Kalau Anda tidak berhenti akan ditembak kepalanya. Aduh, aku tak mandek wae. Kalau Anda berhenti akan ditembak juga kepalanya. Wah, piye kuwi bingung kuwi musuhe kuwi. Monitor pasukan darat. Ana paran pasukan udara. Satama dibondo dadi bandan. Wah, mati kowe. Aja. Aja. Ayo kerubut. Ampuh tenane. Ndara Gatut Kaca iso dadi 1000, aku ya iso dadi 1000. Anggepe apa? Coba ak tilikane isih teles apa ora mbun-mbunanku. Lho. Kok wis garing? Kok wis garing iki piye iki? Anggep mopo kowe? Gawe trauma atiku. Aku dikerubut wujude garing cacahe 1000. Saiki kok do ilang kabeh. Wah, andaras kula dipaekatane iki. Ayo, menungso ora tatanan. Aduh. Aduh, mati aku. Sambato kowe. Wah. Menyerahlah ke sana. Anda sudah dikepung oleh pasukan darat dan pasukan militer udara. Mati tenan aku. Ngamuk kowe. Sambato Ndarasatama. Kowe tak pendem separo tekan wudel kaya ngene iki. Iso obah kepiye sampean? Mati tenan aku. Sambato kowe anak jaran. Wah, parat. Bagong. Wah. Menungso ora tatanan. Gong. Kleru iki kaya apa iki to? Iki. Anggepe apa? Sambato gong. Sorry ya, aku arep balas dendam karo kowe. Balas dendam ora. Edan iki piye iki? Wah. Iki piye iki? Mati tenan ora mlayu, mati tenan.
ayu tenan kok. Jane. Ndendara-ndara mbantu kekuatan ki ngene iki, kandhane kok ana. Penak nek dibantu ndara-ndara ki. Heeh. Mula sesuk nek ya do njaluk bantune ndara-ndara ya, Truk. Ayo, ning watone ora ngrepoti ora apa-apa, kandhane kok. Wis ketok entek iki kurawane gak aku tak anu sukan bapake ambles bumi mem cepet. Lho. Piye to ki? Oh, asikak kowe ki. Ngopo? Metu kok ora omong-omong. Ayo wis entek wektune kok ora. Wis gek iki wigatine diaturke ning bapakmu nggih. Kurawa wis mundur kabeh. Agak piye kowe mau sing mlebu nang nggonmu mau?